Pokok wonten dawuh. Bilung dalem, Bos. Tumenggung wonten timbalan ing dawuh. Kok tak kandhani ya, Kok. Nggih. Jebul nggonku sowan ngersaning Raden Janaka ana ing pendopo ing Madukara. Iki mau jebul dadi bibiting pasulayan. Lho, anggere mbiyen. Kok dados bibiting pasulayan merganipun menapa, jalaranipun menapa, Gok? Budhalku saka negara ing Plongowati iki Nantrenan Nawala. Wondene Nawala iki mau kinen ngaturake marang Raden Janaka. Nawala wis ndak aturake. Jebul tanpa kanyana-nyana isi ning Nawala mau penglamar saka Sinuwun Prabu Jayamurcita. Wondene sing dilamar ya kuwi garwa Madukara Dewi Wara Sembadra. Nalika semana Raden Janaka sajake duka maca Nawala ingkang ndak aturake. Tumuli wadul karo dulure tuwa ya kuwi Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Nganti dadi geger ning madyaning pendopo ing kasatriyan Madukara. Akeh-akeh nggonku matur marang ngersaning Raden Janaka ya Prabu Baladewa. Ning ora dadi penggalihe. Tumuli aku dipiloro, aku didupak saka pendopo ing Madukara. Gok wonten dawuh. Tinimbangane aku bali iki mengko aku didukani dening Sinuwun Prabu Jayamurcita. Luwung tak ikhlasake nyawaku tekaning pati ana ing kasatriyan Madukara. Lire sampeyan paring dawuh mekaten dasaripun bakal tak rebut sarana peperangan para Sembadra. Nek ora diwenehake Madukara tak gawe sungsang bawana balik. Piye, Lung? Awes domongi wae. Aja nganti kowe ora ngomongi wong kowe iki batur pangembating catur. Kowe iki pana kawan, pana iki cetha kawan ki wis ngarani. Hooh. Nek ana ratune tumindak sing ora prayoga kowe karo aku wajib ngemutake wadene dielingake kok ora gugu ya wis mangsa baranga. Nuwun sewu sing miloro sampeyan wau sinten? Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ngendikane Prabu Baladewa dheweke pasang giri Patembaya. Patembayane sapa sing cilik gedene sangguli kadidane Baladewa wenang boyong Wara Sembadra. Terus arep tak lakoni, Gok. Oh. Nuwun sewu. Sampeyan nampa penantange Prabu Baladewa niku nuwun sewu. Napa nyawa sampeyan pun rangkep pitu? Lho, rangkep pitu piye? Dheweke menungso, aku ya menungso. Dheweke nganake sayembara, aku ratu nek nganti aku ora iso nampa sayembaran ing Prabu Baladewa. Aku isin, Kok. Nuwun sewu. Sampeyan pun tau tepung Baladewa napa dereng? Lagi iki aku tepung. Lah, urung tepung durung ngerti njaba jerone kok wani nampa penantanging Prabu Baladewa. Niki sampeyan malah ngrekoso uripe. Lho, kok ngrekoso sebabe? Sebabe sampeyan wantun nantang karo Prabu Baladewa. Sebab kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 1944. Niku kabeh Mati kabeh. mungsuh Prabu Baladewa. Nek sampeyan mati niku dadi 1945. Nalendra sing kula tutke mati dening Prabu Baladewa. Ning aku aja tok padhake ratu sing tok dereke biyen. Nuwun sewu. Nalendra sing kula tutke jaman semanten nggih nuwun sewu wewatakane kaya sampeyan iku persis. Ora nganggo petung waton nampa penantange Prabu Baladewa. Ora nganti telung kedheping netra mati. Almarhum. Lho, mboten guyon. Merga kula niki wis wareg mangan gempalaning jagat, wis wareg mangan legiasi ning kahanan. Arep kula niku mapan teng tanah sabrang, kula kalih kula niku wis padha ngerti kasektene wong tanah Jawa. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku ratu digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Duwe pusaka loro kudrat karo Wiradat. Sing kudrat jenenge Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Niku tamake Gunung Jugruk, segara Asat. Nek ming sampeyan ke Taman Alugara tek nggon sirah mlethek sirahe. Kurang-kurang bejane cepling matane. Matane sapa? Matamu kuwi. Gulung karo juragan kok. Ngeyel kandhan-kandhanane ra. Niku kula wis bola-bali tur nuwun sewu biasane nek sampeyan
mengsah Prabu Baladewa sing pasang Giri Sayembara niku sing maju ora kok Prabu Baladewa ning sak ngisore Prabu Baladewa Kayata Raden Setyaki Kayata Patih Surata Patih Surata iki apa? Patih Surata niku Patih Raden Janaka niku arep ora tau metu ning ya kondang ya digdaya sampeyan mungsuh Patih Surata iso menang sing metuke Setyaki Setyaki sapa? Niku adine Baladewa Senopati Ndarawati satriya ing Garbaruji kekasih Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya ya Wresniwira ya Tambak Udang Tambak Yuda ngawur ya Bima Kunring niku arep ketoke bocahe cilik ning ampuhe kegila-gila Setyaki niku nek sedina ora njata siwong sirahe mumet mula sampeyan mang nyedak rika nggo tamba mumet Setyaki Kok nun aku duwe pusaka sing iso tak ndelke napa iki jenenge siung pengapit iki nek tak watek nggo nyokot wong iso tekaning pati lah nek teng negara sampeyan niku pancen ya mandi nek teng mriki ora ana apa-apane Om niku mboten wonten napa-napane nek mboten percaya mang jajal Setyaki maju tak cokot mati lah wong sampeyan le nyokot wis salah kok lho kok salah piye nek teng tanah Jawa niku nek ajeng nyokot damoni sik mungkin ndak melonyo candak damoni cokot terus diloloi lombok kaya apa wombongku lho ngonten niku lho mula sampeyan kudu ngati-ati nek sampeyan iso ngalahke Setyaki kakangne Setyaki ora trima ya kuwi Prabu Kresna iki sapa niku adine Baladewa ratune ora tau gelem gelut nek wis nesu gilani duwe pusaka pamunahing satru sekti jenenge Senjata Cakra niku wujude kaya gir ning landhep mubeng monggo niku sarana cipta orang dadak nganggo dilepaske nganggo gendhewa Prabu Kresna ming batin cakra kaya ana ratu kok nglelengi rajamak tugelen gulune cakra metu saka kancing gelung nyuwara wuk sampeyan diuwuk-uwuk tugel guru sampeyan senjata cakra niku senjata cakra niku mula ampun sembrono nek ajeng pun boyong wara Sembadra nuwun sewu tur kula petung-petung Prabu Jayamurcita niku wong kurang gawean jagat niku digelar ora ming sak godhong kelor Gusti niku nyipta menungsa lanang wedok wis dijodhok-jodhokke wong wadon teng donya niki ya akeh banget mengkari milih nek pancen Prabu Jayamurcita niku wong sing isih legan golek ya sing isih legan ora kok ganggu karo bojone wong niku jenenge angrong prasanaan niku jenengane ganggu karo bojone Raden Janaka lah niku mengke nek Raden Janaka nesu tenan wah saya ngedapi-dapi saya medeni Raden Janaka niku lelaning jagat lan curing bawana kabeh dewa dadi maratuwane anake tautate dipek Janaka wah dewa kayangan iki anake dipek Janaka kabeh nggih ora kaya sampeyan gaya bakul mie ayam ora kecekel-cekel Janaka niku ora gleleng nek Janaka niku kabeh widodari tautate dadi bojone Janaka nalika Janaka dadi ratu teng kayangan Jendruk Prabu Ki Kalidi niku dadi ratu teng Sela Kandawaru Binangun menang garwa widodari seketi kurang sawiji mula widodari janjane kabeh nika tilase Janaka kabeh mongko ya anak-anak kabeh wah edian wah menungso bagus iso ngukuk widodari lho niku Janaka tur dasare dadi langing jagat lan curing bawana
Kraman Kayangan niku pinten-pinten kraman sing ajeng njungkeng kawibawaning Wang Pikulun. Bathara Guru jagone Janaka mesti mati kabeh. Napa mboten Ampuh. duwe pusaka sing bedore kaya pucuking manuk. Kyai Arda Dedali. Duwe jemparing sing murup kaya geni. Kyai Brahma Warastra. Duwe keris sing ampuhe kegila-gila. Kyai Pulanggeni. Lho. Duwe pusaka sing diuncalke mumbul tibane kaya udan jemparing Laring Menyura. Lho, modar ora. Sampeyan duwe tumbak siji wae, niyeng. Dirongsokke wae ora payu, glelenge ora jamak. Niku. Pun sampeyan malah cilaka. Gok, Nun. Gugu omonganmu ora bakal rampung perkarane. Keparengipun krit lampit wadyabala sing tak gawa kabeh kudu nyekel gegaman. Madukara Byuyi Batang Sayuta, sapa sing pepalangi? Rawi-rawi rantes malah-malah bakal tak putung. Nadyan Raden Janaka ora ngaparengake para sembata tak boyong marang negara ing Plongkowati sepira bangane Raden Janaka. Wah nggih pun nek pun nekat kaya ngoten ya wis Long. Ha iya, kandhane ya wis ora nggugu ya wis. Wis telpona. Telepon sapa? Telpona rumah sakit kok. Ngopo? Pesen ambulan sisan. Lho, nggo ngopo? Nggo ngusung kowe kuwi. Kok nggo ngopo ora? Ya aja ora. Tumenggung wonten timbalan. Ketapne para wadyabala yen pancen bondo kalani kekuwataning wong Madura. Madura karo trajange dhewe. Wis tak kendhau sinu. Ngaglah kaya ndong mentang kaya bendhewa. Sapa iki? Satriya dedeke ora spira bringa sing nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Takon karo aku. Senopati Ndrawati, Raden Setyaki. Raden Setyaki, dasar para nyata kowe sapa? Lekna mripatmu gatena gobokmu. Abdining Sang Nata Prabu Jaya Lengkara saka negaring Panggolan Jagat aku Tumenggung Baron Sekeber. Sopo? Tumenggung Baron Sekeber. Tumenggung mengguk iku. Kalunge dobel. Yo ngopo? Ayo, ndi Wara Sembadra? Kena mboyong Kakang Mbok Wara Sembadra watris nyempal bau kawaning Setyaki. Lho, nantang perkara karo aku. Sing tawedeni apamu ora mingkat tebak dadamu ning marganing patimu Singalena prapting lalis. Tumenggung Baron Sekeber.
Waduh. Mati aku lho. Mungsuhe sinten? Mungsuku satriya arane Raden Setyaki. Niki tumenggong sampeyan sinten? Aku Baron Sekeber. Oh, kabotan jeneng. Tumenggong anyaran iki kok jenenge Baron Sekeber kok Mungsuh Setyaki. Gandana lung. Lah mesti kalah. Setyaki iki mungsuhe ora mung bangsa Tumenggung ning Ratu Sabrang, aming pangat Tumenggung kok Mungsuh Setyaki. Aku nyaut tumbak, kono nyaut godo. Godone wernane apa? Ireng. Oh, udu. Lho, udu piye? Nek kuning niku jenenge gada wesi kuning, niku nyemelangi. Niku sampeyan kesrempet gada wesi kuning kowe. Oh, bali ning asal mula bukanira. Mati ngono apa piye? Mati. Sembetengan ora. Mati aku. Tangane cilik antep ora jamak-jamak. Atose tangane tiba ning sirah iso semrepet ora weruh kiblat aku. Kapriksa. Priksa dongmu mlocot kuwi. Pun mundur mawon supaya tentrem uripe mang mundur. Wah, edan mati aku. Kalah aku lho. Wis mundur aku moh omongan karo wong kalan. Omongan yo karo sing menang men entuk dhuwit ya gak. Ha iya. Omongan yo karo wong kalah. Wong kalah ki omongane wis werna-werna kok. Kalah 100 sing ngatu 400. Wong gaweane ngapusi iki siji wong main, loro wong mancing. Wah. Apa iya? Wis kuwi gaweane ngapusi. Kok iso? Domongi kalah 100 muni kalah 400. Kalah 400 muni kalah 800. Ngapusi wis entek wisan dituntek, mongko jane ngesak. Ha iya. Semono uga wong mancing entuk iwak sak driji ya. Oh sing mucul semene. Semene apane? Nek ra pedhot munggah 7 kilo. 7 kilo iki sak becake apa? Mati aku lho. Mundur. Wis ora ana sing mangga puliya, Gek. Ha iya. Kono buta ning mburine awake dhewe. Togok wonten dawuh. Aku perjineman panggulan jagat. Aranku Degya Heru Paksa. Weh. Mula tekane keri. Kaya dalang nganggo jaket. Ha iya. Lah iya. Minggiro hak trajange dhewe wong-wong Madukara ngatos-atos. Ngatos-atos. Wong Madukara niku peng-pengan kabeh. Aku ora iso ngalahke wong Madukara luwung baya tekaning pati. Mang maju perjineman. Yo.
Ayo, nih. Bala Dewa Narpati Duwe nares wana Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi Setyaki wonten timbalan ndak deng-deng kaya kendhang kok tak gol-golke supaya ngundirke Prabu Jayalengkara sak wadyabalane. Lah kok malah kowe bali ora ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa? Oh Prabu, ngaturaken ketiwasan. Tiwasan piye? Ingkang sekawit kula saged ngunduraken sapirangan para wadyabala. Nanging saring ingkang majeng wonten satunggiling yaksa ingkang ngungasaken kaprawiran nyokot gigit dhateng pun Setyaki. Badan kula kraos lemes mboten gadhahi kegiatan tumulutipun getak kuntal. Kula dawah ngajenganipun paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kowe kalah karo buta? Nggih, kasinggahan mekaten. Walah, dalam paresmaning jajalan sertane bawane iblis lanat. Keterangane Jayalengkara nggawa wadyabala sekalian ayo Nata Mandura Prabu Baladewa penggen tinjong akhirat mungsuhe Baladewa Baladewa. Ayo, amun suruh melontot ngawanteng Baladewa. Jayalengkara, ayo aja ngleng pacamu nggepelo siramu. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa, waning Mitawasi Jaladara. Ayo mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Nata Mandura Baladewa. Aduh kaget aku. Buta lagi nglokor kok digetak. Kowe buta kowe? Iya. Kowe sing nyokot Setyaki ya? Setyaki sing ngendi? Setyaki sing mundur mau. Setyaki sing larane cendhek. Bocah cilik, brengose kandel. Oh iya, pancen tak cokot. Dhewe tak getak kuntal. Ayo, kowe sapa? Durung tepung karo aku. Durung wano karo aku. Durung lek urip anu gandeng gobong Nata Mandura Prabu Baladewa waning Mitawasi Jaladara kok krasana. Waduh. Kecepeten bos. Lek nomoripanmu gatina gopokmu Nata Mandura Prabu Baladewa waning Mitawasi Jaladara nampa krasana Nalendra Mandura aku. Oh, Ratu Mandura dasar para nyata. Sapa kowe? Heru Paksa. Wah, Heru Paksa. Wong saka ngendi? Abdining Prabu Jayalengkara. Oh, kowe bature Jayalengkara. Dasar para nyata. Kowe wani nyokot karo Setyaki ya, Gage? Baladewa cokoten. Ah, ora minggat untal malang. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni matrut ngono. Muni untal malang. Kuwi untal Baladewa ya. Kuwi untal Baladewa ya, Gage. Untalen. Kowe nyokot Baladewa aku iso gograk, aku iso tiba meguru karo kowe selama taun. Ah, kene marganing patimu iblis lanat. Buta dapur kaya ngene karo Baladewa. Aku wis mateni buta kaya ngene cacahe 1449. Kowe ganepe iblis kowe. Wah! Ayo Gage. Oh, ayo makna sastra jendramu. Wantenan dhewe kaisian ayo. Sayo tak harus sekali buri. Ayo, kurang gaman bertatio, kurang bolo kene. Para tuamu sak bapakmu ketekan kene. Ora lakon mati dening pulau derajat to, Pak. Kowe jaluk modal ora piye kowe? Kowe kenangan to. Pripun, Bos?
Aduh. Mati aku. Ora nyono nek wong Madukara kok ana sing kaya ngono. Sapa lum? Ora pangling le bengok-bengok. Prabu Baladewa. Aku ndelok kok. Oh nonton to. Kok ketok. Menek uwit. Oh. Setyaki maju. Cokot karo iki. Buta iki. Setyaki getak kontal. Watake Setyaki wadul karo kakangne. Koko Prabu wonten buta ngamuk kula dipun cokot. Blas lanat. Butane kaya apa? Diapure kaya apa? Aku wis mbethek modiar cah kae. Ndekno iki isih joget iki. Sopo? Iki lho. Tantun tak jeng. Tantun tak jeng. Tak tantun tak jeng. Ora kok. Saman apa dudu sing jogetno? Kudu. Bareng ketemu Baladewa. Sapa kowe? Aku Heru Paksa. Anggepe kok cuma nganggo jeneng Heru kok terus menangan anggepe. Iya. Lah nomoripun gatene gawamu Prabu Baladewa. Ayo, endi wong Madukara? Piye? Nantang wong Madukara. Buta diapure kaya ngarwani karo Baladewa jejeki raimu kowe bres. Sikile Baladewa tekan cangkeme iki. Glangsar. Dheweke kok ngantem, ayo kewanen to? Kewanen. Mungsuh Baladewa ki apike meneng, rasa omongan, ngaku kalah malah slamet. Ha kok nonyo? Nggon dodone Baladewa cies. Baladewa saya murid. Ayo, kurang gaman bedatiya, kurang sektimu guru. Ngantem meneh cies. Kurang bola ayo sak maratamu sak bapakmu kon tekan kene. Jejeki raimu kowe buta kaya ngene arep macet. Cies. Tekan kene iki. Strayoli binatang panemon jajaran. Baladewa ki ratu pengpengan negara ora tau tekan musuh. Mergo wedi karo Baladewa, wedi karo kasektenku. Lah kok diapure kaya ngene kok. Arwane karo Baladewa kok menang apa? Pangkatmu ki mung tumenggong. Aku ki ratu. Cok, landian. Setan. Wila. Kowe nggawa baya barang ya. Nggawa baya barang bareng ngetoke daya kekuatanmu. Oh. Setan menungso rata tahan ki baya apa wong? Wong. Kowe kancane kae? Iya. Kowe kancane kae? Sanes kok, Om. Sopo kowe? Kula wong delok. Saka ndi? Imogiri. Kok tekan kene? Kula seneng wayang kok, Bos. Iki sapa? Nek niku kancane niki. Wau mangkate bareng setan. Rata tahan kowe. Kowe kancane buta iki. Ora takon mundur iki. Kowe iki dalem mundur piye? Long. Ora masak karo aku tolong kok. Mbok ora ngono kuwi. Wong mau ki mangkate bareng to karo iki kowe boncengan kok. Long, cah. Boncengan. Ora ngaku kowe. Long, tolong Long. Setan ayo kadano, kerubutan lho. Ora bakal tak tinggal loncat. Baladewa kemeng terus lho. Kerubutan lewat dia paramu. Wong ewe wong tekan kene. Trajahe dhewe. Setan ada tenan. Kowe kok tegelan. Seneng ya aku. Woi, bathuk lara kabeh iki. Engko tak sontekke. Aku ki seneng larani wong, seneng nambake kok. Engko tak sontekke aja kuwatir. Wah, jan ngrekoso malah ora. Pripun nek kaya ngenten iki Gusti Tumenggung? Wah, dalah. Wong Madukara Bondo kalani. Matur sinuwun Jaya Lengkara Diwaji ngaturaken ketewasan.
Kene ngopo? Ketewasan Wadyabala Pageralun bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho, sebabe dipun trajang Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Wah, nggugu karepe Dewaneswani jajalan. Minggira kok. Minggira. Baladewa cokote orang glimpang dadi batang aja tuntang Prabu Jaya Lengkara. Sambato cokot kupingmu ora iso nglawat. Ayo, lho sapa iki urung teko-teko kok nyokot durung dimanggake barang nyokot iki. Wah, gragas temen. Durung disuguh kawit nyokot, dirong dikon ngrahapi wit nyokot. Pengen tinjung akhirat nyawamu kowe Jaya Lengkara. Gragas ora ditata krama ora diunggah-ungguh endah-endah wong sabrang urung dimanggake kok temel-temel kupinge wong dicokot sapenake dhewe mongko mentah nek matenge sak karepmu mentah kok dicokot ora wis domonge ora digeget kok digeget kurang ajar ayo mati kowe lek pancen kowe didaya tangya goleke papan jembar legane ngatiku. Oh, iya. Benempuk ora. Ngandel ora. Damangi mati lho, mati. Kena Kyai Nenggala kok kon ra mati. Melu rung ngetutke rung genep sesasi wis mati. Ha wis ra sida bayaran kok. Ha iya. Tanggal pira ta iki? 23. Isih 7 dina neh. Tanggal 1 isih 7 dina neh. Bose mati ya wis. Kukut. Ora nampa apa-apa dusung wae. Matur karo Prabu Jaya Murcita nek utusane sirna. Ayo kok tak deneke. Tinenggalanira pamuk nyoti kang bala kalangkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Setyaki wonten timbalan nadyan jroning penggalihku aku ngayunake kalawan Prabu Jaya Lengkara nanging ora iso ngipatake marang kahanan kasatyan Madukara lho iki Mbak Yumu Wara Sembadra nggone duwe pangidam-idam kaworan kepengin disirami dening adhiku lanang Jodipati ewadene Werkudara ora katon marang kasatriyan ninggal kasatyan tanpa pamit ya muga-muga entuk penganing jawata. Aku percaya
panjaluke Jabang Bayi iki nandhut dening Wara Sembadra mau sayekti entuk utusaning Wang Maha Jagat tegese Wang Maha Tunggal supaya mutah kelawan ibune ingkang ngandhut Jabang Bayi. Ndak kira iki mengko mesti ana jalanane Werkudara prapteng Madukara. Koko Prabu sewawi dipun tenggo wonten kasadan Madukara. Setyaki, ayo. Kumpul kelawan Nyai Kresna apa Nyai Prabu Puntadewa? Sewawi Koko Prabu kula dherekaken. Iya, Setyaki. Datan kawusing mapan tuwin manjing telenging kasatyan Madukara. Kono ganti ucapaing kemapan wonten ing Masetran Gondolumayit ya ing Dandang Mangore. Sang Bandya Betari Durga nedheng lenggah madaning Sela Kumalasa sesemek Ron Rajamala. Hangadhep wujuding dupa menyan ratus ingkang amrik mangambar anggondo arum angebeki jroning Pasetran Gondolumayit. Kagad jroning driya Sang Permoni dupi mulat sawanipun ingkang putra Sangkala Durgangsa mabukuh Susilastawa nerbebeh pindha sata metarangan sigra lenggah mari kelu wonten kesaning Sang Permoni dadya gurawaning ninggali Sang Pandya Betari Durga mulat sawanipun ingkang putra Sangkala Durgangsa wau. Batobat sedhe selikur dina gawe kagiat penggaliku iki ora pangling kaya majaku Kala Durgangsa padha kanthi harja saprapta munggir kula Kala Durgangsa pikantuk pamujinipun Kanjeng Ibu Betari tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangastuning pun Ibu Tampanana Yonggir kula bundingga jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Janur gunung kadingaren teka sira sowan ana ing Dandang Mangore ana wigati apa Kala Durgangsa. Mugi andadosna ing kawuningan Ibu. Estunipun anggen kula sowan ngabyantura ngersa paduka menika. Sasampunipun kula jugar anggenipun alampah tapa brata. Apa ta sababe dene kowe laku tapa? Mun didhawuh timbalanipun Iwang Pikulun Manikmaya ingkang sampun paring sasmita dhateng putra pun Kala Durgangsa. Bilih kelenggan samangke boten dangu malih. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Kamangka ingkang putra Kala Durgangsa nampi sasmita ateges kula menika sampun tinuding daning panguwasaning para dewa. Kalebet titah ingkang dipun wenangaken gayuh Wahyu Widayat. Dumunten kula lampah topra wonten telenging wana Krendayana. Ewadena sampun dangu anggen kula lampah tapa dereng wonten tandha-tandha ingkang putra badhe nampi kanugrahan Wahyu Widayat. Ibu dumunten kula ing dhateng jengandika Kanjeng Ibu. Nadyan jengandika menika mapan wonten ing Janaloka. Kayiwangan menika mapan wonten ing jagat nanging paduka Kanjeng Ibu menika klebet meninggih menika piranganipun dewa Tridasa Wataknawa.
Mila awon menapa menawi kula tumunten nyuwun bantuanipun paduka Kanjeng Ibu nyuwun senjata pitulung. Supados paduka Kanjeng Ibu kersa sowan ngersanipun Sang Hyang Manikmaya ingkang wigatos wonten suka liraning penggalih paduka Kanjeng Ibu nyadong kanugrahan wahyu widayat. Sasampunipun mangke dipun keparengaken dening Sang Hyang Jagat Girinata wahyu saged paduka boyong keparenga supados manjing angganipun ingkang putra pun Kala Durgangsa supados saged pinardawa kamulyan kula bincang tedhak turas kula dados nalindra Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing bangsa selikur dina patobat yen to sejatine ora ana kok jamak lumreng atase kowe kuwi kaya kanugrahan kok dadak njaluk tulung kalawan pun ibu sing jeneng kanugrahan kuwi bisa mbok tampa ya saka pambudidayamu dhewe dene ora ya saka pambudidayamu dhewe nanging gandeng kowe kuwi atmajaku Kala Durgangsa mongko ana tetembungan anak polah bapa tuku prada nadyan kowe wis matur lawan pun ibu ing sejatine pun ibu ora kepengin bantu lawan sira merga marem-mareme wong duwe panjangka mono yen to kasembadan merga saka pambudidayaning dhewe nanging gandeng sira wis nglakoni tapa wadene Sang Hyang Jagat Girinata dereng kepareng menawi wewongan kelawan sira kulup Kala Durgangsa mula dina iki apa yen dadi panjalukmu pun ibu bakal ngudane ninggir Kala Durgangsa waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhat mekaten kula namung nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Ibu enten ana ning dandang mangurek pun ibu tak munggah ning kayiwangan sowan ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah yen Hyang Pikulun Bathara Guru ora marangake wujuding wayu widayat ndak boyong tak paringake marang kowe patobat apa kira-kira Hyang Pikulun Jatimurti kuwi kuwasa nampa panggodaku Kala Durgangsa Grondedel ngayuh ngakoso Sang Pandya Betari Durga ing mengajab arsa sowan ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kocap ingkang wis nampi dawuh saka Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Pikulun Bathara Guru nenggih Bathara Widayata ingkang wis anyalira wujuding kanugrahan aran wahyu widayat wis nilar kayiwangan sigra miling-miling Hanjejangkung saknginggiling warana Tik Brasara mulat sangganing para titah ingkang sami alampah tapa brata nalika semanten daten ngraita lamun tindaking Sang Wayu Widayat katrenjo tindaking Sang Pandya Betari Durga mila sigra ngriyup saking Dirgantara
Tobat. Kagiat atiku marang aku mempraptono ing Kayawangan Suralaya lah kok sliringan iki ana wujuding cahya ingkang edap-edapi cahyane mblerengi nanging ndek tak rasake katon edom jroning ati biru maya-maya wujuding cahya iki apa Pandya Betari sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk piye lah kok dadi wis ngerti kalawan aku kowe iki sapa iman sanget ing atasipun Paduka menika piranganipun Jawata Tridasa Wataknawa teka jengandika sang Permoni mboten mangertos dhateng lampah kula pun Wahyu Widayat sejatosipun kula namung Bathara Widayata ingkang sampun dinawan dening Sang Hyang Jagat Girinata kinenanyalira wujuding kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat ingkang sakmangke kedah pados kasuwargan manjalma wonten angganipun titah ing mapan wonten ing jana luka Pandya Betari. Tobat. Ora ngira babar pisan lah kok gampang timen ngono ketemu karo Wahyu Widayat. Monggo ya iki ingkang ndak jangka. Nganti kekalangan aku pengen sowan ngersani Hyang Jagat Girinata saya timing wong dadi panjaluke anakku Sikala Durgangsa ngene kepengin ketulungan Wahyu Widayat. Tobat Wahyu Widayat. Kula wonten dawuh Sang Permoni. Dadya sumurapa ya Wahyu Widayat kedarang-derang aku bakal sowan ngersani Hyang Jagat Giripati mau sayekti nuruti karo kekarepane anakku Kala Durgangsa. Nggone wis nglakoni tapa brata ning wana Tikbrasara wadene durung ana wenganing Jawata ngene bakal paring kanugrahan marang anakku Sikala Durgangsa. Mula kepasang yogya katujuh ing inutine aku ketemu karo kowe Wahyu Widayat dina samengko ora usah dadak kowe bangga marata ayo tak boyong ndak boyong marang dandang mangur ing wigati mongen jiwa raganing anakku Kala Durgangsa supaya bisa pinardawa kamulyane turune bisa dadi nalindra ing Nuswa Jawa ora usah dadak kowe selak ora usah dadak kowe bangga dina iki ayo tak kanthi mancing ana ing angganing anakku Kala Durgangsa Wahyu Widayat. Nyuwun pangapunten. Sang Pandya Betari Durga. Malah sak mangke gumun raos ing manah kula. Gumun perkara apa? Ing atasipun Wahyu badhe tumedhak pados kasuwargan teka lajeng dipun peksa kados jengandika Pandya Betari Durga. Monggo kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata. Bila kula kaparingan kamardikan kula wenang milih dhateng kasuwargan kula sabab ngendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menawi ngantos klentu anggen kula manjing angganipun titah monggo titah wau kebegan blendenging angkara tumindak candala tanwandi kekiyataning Wahyu mboten dayani menapa-menapa malah sak mangke badhe ngubar jagat saisine. Nanging menawi titis anggen kula matrapaken kasuwargan kula wonten angganipun titah ingkang sayekti ateken ati suci pepayung budi rahayu inggih wonten ing mriku dayaning Wahyu saged dados tentreming jagat sawigung. Monggo ingkang putra Kala Durgangsa menika kula nuwun sewu lampah tapa kemawon deling purna anggenipun nglakoni tapa teka sampun wadul dhateng tiyang sepuhipun menapa inggih pas tuwin trep menawi kula momong jagadipun ingkang putra pun Kala Durgangsa. Kila sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra abdi tadah wadana Pandya Betari Durga. Paripaksa kula mboten saged mituruti mring dados pangandika Paduka Sang Permoni. Tobat piye kowe guneman piye? Kowe guneman piye? Apa kowe ora gila apa ora wedi karo kamurkaning Betari Durga yen tanpa kanthi kowe nduwa keparengku. Yen to kanthi kowe wani nduwa marang kekarepanku Bathara Widayata ya Wahyu Widayat. Aja nganti kowe nentangi marang kamurkaning Betari Durga. Apa kudu nganggo ngruta paripeksa supaya kowe gelem manjing angganing anakku Sikala Durgangsa. Nyuwun pangapunten. Menawi kedah mekaten anggen Paduka paring dawuh paripaksa nyuwun pamit Pandya Betari kula kepeksa ninggal dhateng jengandika Pandya Betari. Tobat. Kebat kekilat keset pindha tatit ngambandir gantara ndak sawang kaya ilang saka paningalku. Tobat Wahyu Widayat.
Apa dikira sing prigel ngambandir Gandara ki meng kowe piye? Piye nadyan Durga iki wis tuwa? Ning aku yen ora iso mbujung karo kowe aja dundang dewaning panggoda pangretna Wayu Dayat. Ayo arep di kowe. Karpe dhewe. Gongso wonten dawuh Ibu. Sayektine kanugrahanmu sejatine wis nyaketi. Nanging mbuh srana apa lah kok dadi kaya kene bubar mawut ora iso gitukup. Wonten menapa dene Paduka paring dawuh iki mekaten? Durgangsa wonten dawuh. Nalika aku budal ana ing kayewangan ana ing marga ketemu karo Wayu Widayat wis nampa dawuh pentingane Wang Jagat Girinata supaya manjalma ning angganing titah. Momong marang titah ning Madyapada. Nanging Wayu Widayat ndak jaluk bakal tak boyong ndak paringake marang kowe dheweke selak, dheweke bangga, dheweke kumbi. Nganti ngambandir Gantara mlayu saka ngarepaning ibumu Pandhibadari Durga. Aku wis budidaya nungka mlayune Wayu Widayat wadene. Tobat meksa kalah banter, meksa ora iso nyekel kawan Wayu Widayat. Durgangsa tututana dhewe ya Cah Bagus tak dombani kala Durga. Woe. Bermara remangus wamyong ngambrengeng kati karunaning kaswase mubeng minger lah kula ngupaya sampeyan pinanggihipun wonten ing mriki Ndara Werkudara nedheng lampah tapa brata Den enten apa sing digayuh napa kepareng abdipun Semar nyadong dawuh nggih Ndara dipun antu-antu ingkang rayi Ndara Janaka kundur wonten ing kasatyan Madukara nggih Den. Mila kula aturi jugar anggenipun lampah tapa, monggo kula dherekaken kundur. Nek tapa mboten wonten gegayuhane niku ya ismuspra tanpa guna ya, Gong. Heeh. Monggo Gus kula dherekaken tapa. Lho. Kondul supados samangke padhang lampahipun ingkang rayipun Ndara Janaka. Nek sampeyan mboten kersa jugar ajeng pinten sasi pinten taun melih lelaku tapa brata kaya ngoten niku Gus Ndara Werkudara. Permara mangos wamyong ambrang kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long lalu mangulati
Nalika semanten datan Graita ingkang tumedhak Madyapada nenggih Sang Hyang Pikula Narada anyarengi lumaraping Wahyu Widayat manjing angganing Dyan Werkudara ndadosaken kagiat kadrawekasan nenggih Sang Bratasena wau Pramara remang wasna ngambrang Pandita kang ginarewangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susuh angin ngendi nggone merkencong warudayang pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Werkudara aja kaget ulun ingkang prapta perpikawan jeneng kita nggone laku tapa brata Jugara ya nggih Jogara nggon kita laku tapa brata sayektine apa ingkang kita jangka wis kasembadan tumedhaking Wahyu Widayat wis manjing angganing kita kula Bratasena nanging kita kudu ngerti kepacuh ingkang ora kena diterjang ya kuwi kita ora kena caketan kalawan swijining wanita nadyan kuwi garwanira piyambak dhewe ora kena caketan kalawan wanita suwene 40 dina 40 bengi. Lamun kita nerak pacak terajang perbatang aja nganti ngluputake marang panguwasaning para dewa yen ta wahyu oncat saka angga kita kulup Werkudara. Jogara nggon kita semedi nggir dewa wis matedhake anugrahan tumrap jeneng kita kulup Bratasena nggir. Samareka den prayitna semuri reseka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi pripun Ndara napa sing manggayo wis kasembadan Narada wis tumedhak wonten ing Madyapada paring dawuh kathah-kathah ampun tumuli kendel kemawon pun kelakon penjangkane kok isih kendelan niku pripun Ndara? Dipol. Kula wonten dawuh. Lah kok dadi kowe tekan kene? Diutus supados ngupaya tindakipun Ndara Werkudara. Wah, nadyan jroning nglakoni tapa brata nanging cetha ngendikane Narada kakekku. Wis paring dawuh kelawan aku. Syukur Den jebul sampeyan nglakoni tapa menika duwe penjangka. Tumedhaking kanugrahan ingkang sampun panjenengan mapan angganipun Ndara Werkudara mugi sanggeta mimbuhi kekiyatan lair batos sampeyan. Ning aja lali lho Ndara. Kanugrahane wis teka, kanugrahane wis tiba niku pacobane mesti bareng karo kanugrahan Ndara. Wah, Dipolya. Titiyani gandayani trisanya. Oh
gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawekan durung sabaran katulu wukir moyak mayik Werkudara kala Durgangsa ya mlayu-mlayu eneng wigati apa ladal tak rewangi adus keringet mung merga saka kepengin kelakon penjangkaku nggonku gayuh kanugrahan Wahyu Widayat. Rayune Wahyu Widayat ing binujung Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga. Dawes padake ilang manjing ana ing anggamu Werkudara. Ayo, ora ketang sethithik aku cipratana dayaning Wahyu luwih-luwih. Kowe gelem manehake Wahyu kelawan aku. Jaluk ijol apa bakal tak turuti ora jamak ing atase Wahyu dijaluk Wahyu mampan angganing Werkudara ora saka karepku nanging saka parenging Wahyu Widayat yen kowe kepengin jaluk Wahyu Widayat bedan dhisik dadane Werkudara Wahyu bakal loncat kowe bakal menang ukup Wahyu wah cokot janggamu mara maju kala Durgangsa. Kanjeng Ibu, kala Durgangsa piye? Mboten ana menawi Wahyu Widayat mapan angganipun Werkudara. Kula suwun mboten dipun paringaken. Kula ayun-ayunan yudha kaliyan pun Werkudara nanging sepinten kegiatan kula. Mboten monggo pulya mengsah Werkudara Ibu, kula nyuwun senjata pitulung. Tumbak kenceng topat Werkudara banggamu sepira ayo tanding ana mbok Nikala Durgangsa Werkudara. Tobat iki kaya Kakang Semar ya. Bekti kula Kakang. Ah, tak tampa Durga arep ngopo? Oh, ya ini kok kekablak. Kowe arep ngopo? Bantu kaliyan anak kula kala Durgangsa. Nggone kepengin kedulungan Wahyu Widayat. Nyatanipun mapan angganipun Werkudara badhe kula suwun Lah nek kowe mbelani anakmu, aku mbelani bendaraku. Nek kowe arep njaluk Wahyu Widayat sing wis mapan angganing Ndara Werkudara. Langka ana dhisik batange Semar Badranaya patobat kula mboten wantun nek ora wani bali. Wangsul pitus pundi Kakang? Ha bali ora bali mungsuhmu aku wae. Nggih Kakang, nggih.
utawi kondur. Baliwi. Kula diutus ke ngrayi Ndara Janaka. Wigatine kinen ngupaya sampeyan. Lah niki gandeng wis ketemu sampeyan napa sing digayuh wis kelakon? Napa mboten prayogi nek kundur teng kasatriyan? Wah, yo Dipol aku manut. Ning saderenge sampeyan kundur teng Jodipati, keparinge para sepuh sampeyan kudu njujuk teng Madukara. Ana wigati apa? Mengke sampeyan prisa piyambak teng mriku. Jlampruk njumbuhake kelawan atur Semar nggone utus supaya goleki lawan aku nggonku nglakoni tapa brata dina samengko kadangmu aku wis tekan oleh Madukara apa wigatine Koko Prabu kados pundi Yayi Arjuna tumuli prasaja kelawan kadangmu manenggak apa ingkang dadi kekarepaning Si Adi kelawan garwamu? Iya, Janaka, kuwi luwih prayoga. Gusik, jane kowe iki nendi Werkudara? Wah, dudu perkaramu aku nendi. Sing wigati lungaku ora mung nuruti karo krenteking ati, nggonku rupyan sarta seneng-seneng napakake kamulyane anak putu. Lho, napakake kamulyane anak putu tegese aku nggayuh kanugrahan. Syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono. Tegese lungane Si Adi saka Jodipati mau ora mung lunga nuruti kelawan kekarepaning ati ingkang tundhone ora ana bebathene. Wah iya Kakang Mas mugi andados ing kawuningan dinten sakmangke sampun anyaketi miwah sampun titi mangsa kala anekani anggenipun ingkang rayi nggadahi inggih menika anggen kula badhe anyirami dhateng Yayi Wara Sembadra ingkang sampun ndungkap Sabta Candra supados sakmangke jejabang sageta lair kanthi rancak niring sambikala. Syukur yen to pancen mengkono aku melu seneng. Namung mugi andados ing kawuningan Kakang Mas. Yo piye? Mboten lega raosipun Wara Sembadra nalika semanten munjuk atur kelawan ingkang rayi. Bilih tata upacara siraman ingkang badhe kula lampahi wonten ing Madukara menika keparingipun ingkang rayipun Wara Sembadra sanes kula ingkang kedah anyirami dhateng anak kula ingkang kinandhut dening pun Wara Sembadra nanging panyuwunipun jejabang namung Paduka Kakang Mas ingkang kedah nyirami upacara siramanipun Wara Sembadra Kakang Mas. Pramara mangos wamyong ambrang kati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang tumaratap penggalih sang Werkudara dupi medhanget aturipun ingkang rayi Panangapandhawa Raden Pamadya bilih Yayi Wara Sembadra kinen anyirami ingkang loka ing Jodipati nalika semanten emut pitungkasipun ingkang pikula narada bilih sawetawis sang Werkudara anggenipun sus pikantuk kanugrahan wahyu widayat boten kenging caketan kan wanita parandening mangke wonten pamothaipun ingkang rayi Yayi Wara Sembadra bilih sang Werkudara kinen anyirami ingkang rayi sang loro ireng mila kodheng sutaning galih amung gereng-gereng datan mobah datan musik. Mangkah anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing wah wonten menapa Kakang Mas dene Paduka mboten paring dawuh tumuli amung gereng-gereng kados mekaten Werkudara eneng apa Yayi lha kok Si Adi ora tumuli ngleksanani apa kang dadi panyuwune adimu sakloron Werkudara eneng apa? Mara gage matur marangipun Kakang Yayi Werkudara eneng apa? Ming dijaluki tulung supaya njamasi lawan adiku sakloron lha kok Si Adi sajake ora rena penggalihe. Wah, Dipol. Kula.
Lah kok dadi kaya mengkene kahanane. Monggo pitungkase Narada kakekku. Sawise aku entuk kanugrahan ora kena caket kalian wanita nadyan kuwi bojoku dhewe. Nanging kena ngopo aku mbok adepake marang perkara ingkang abot kaya mengkene. Kakang Mas, teka mekaten pangandika paduka Kakang Mas. Yayi Werkudara teka mengkono aturing Si Adi. Werkudara, Kresna kakangku piye? Aku percaya lamun Si Adi nggone ninggal kasatriyan Jodipati laku tapa mau satemene napake kelawan mulyaning lair lan batinmu, luwih-luwih napake kelawan anak putumu. Ning Si Adi kudu eling, anake Janaka kuwi rak ya anakmu to. Lah upama ana apa-apa mengko mesti wae tumiba marang atmajamu dhewe ya kuwi atmajaning Si Arjuna. Werkudara, ora jeneng pun Kakang kuwi nganti ngemis kelawan Si Adi. Ning mbok yo kelingan. Apa kira-kira Si Adi luwih abot kamulyaning diri pribadi timbangane kamulyaning Pandhawa? Mongko laire Jabang Bayi saka Guwa Garbane adhiku loro ireng mau yen pancen wuta lair lan batine. Tegese kuwi dadi kamulyaning para Pandhawa. Apa kira-kira Si Adi nyumurupi mentala weruh yen to kananing Jabang Bayi mau ana ciri gedheke merga Si Adi ora nuruti karepaning Wara Sembadra. Werkudara. Jlamprung, Kakang Mas wonten dawuh. Bandadewa. Ana apa Yayi? Kresna Baladewa. Apa Dimas? Piye Werkudara? Apa menjaluke Wara Sembadra bakal tak turuti. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kakang Mas kepareng nuruti pamuthaipun ngrahipun lara ireng. Ning aku njaluk disekseni. Disekseni perkara apa Werkudara? Aku nyirami karo Sembadra. Janaka tak jaluk ikhlas lahir batine, ikhlas perkawis menapa. Sesuk Jabang Bayi iki yen lair. Wah. Lair kuwi dadi anakmu ning batin anake Werkudara, tetep dadi anake Werkudara, Jlamprung. Koko Prabu kados pundi? Werkudara lah kok werna-werna panjaluking Si Adi ngelingana yen to iki putrane kadangmu Yayi Janaka ingkang sepisanan. Kaya ngapa bombong-bombonge wong tuwa yen to duwe anak ingkang sepisan. Werkudara. Janjane kowe iki ngapa to Gusti Werkudara iki jane ngapa? Werkudara kuwi wis duwe anak Gatotkaca mongko ya gagah pideksa, iso dindelake. Lan iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lah kok adine lanang arep duwe anak siji wae lah kok ditembung ki karepe piye? Nuwun sewu Kakang Prabu. Kakang Prabu Punta, Kakang Prabu Ndarawati apa dene Kakang Prabu Baladewa. Kanjeng Paran piye? Sembadra. Yen saka pangiraku apa kang dadi panmundhuting Kakang Mas Werkudara mau kepara ora aneh, lire ora aneh kepiye? Jumbuhake kelawan kondange Pandhawa kuwi antiga sak petarangan. Yen to pecah siji kabeh mbelani pecah, yen to mukti siji kabeh ngrasakake. Turta wis kondang kaluka yen to anake Janaka ya anake Werkudara putraning Kaka Prabu Punta kuwi ya putramu. Semono uga putraning Kakang Mas Jodipati kuwi ya putramu ora keliya. Yen wing perkara kaya ngono wae padha dianggo gejegan banjur apa ya klakon pangarep-areping atiku nggonku iso disirami dening Kakang Panenggak. Banjur keparengi Nyai Wara Sembadra. Mbah ya wis ora apa-apa wong nyatane. Upama anak iki sesuk lair winengku putra dening Kakang Panenggak. Kanjeng Paran ya isih iso nyawang tur ya isih iso ngudang kaya ngono kok dianggo perkara to Kanjeng Paran. Kakang Mas, menawi tetelo mekaten panyuwunipun Maduka Kakang Mas, kula namung sendika ndederek Kresna kakangku. Piye? Baladewa, ya piye?
dadi paseksen. Yen bocah iki sesuk lair lanang, aku sing bakal mengko anak sarta tak anggap dadi anakku dhewe. Lan batin tetep anake Werkudara. Ya, wis Werkudara sakaremu. Ya, Werkudara sakaremu. Wah, Brintik. Ana dawuh apa Kakang Jodipati? Ayo, tak kanthi ning mburi tak sirami supaya ndang gancar nggon mung lairake jabang bayi. Hermawar pitung jembangan mesti nawisake dening para abdi Madukara. Nalika semanten Sang Dyah Ayu Wara Sembadra sigra lukar busana ngagem busana sarwa seta. Siniraman dening Sang Werkudara wiwit saka pasunduran nganti jejempol sikil urut datan wonten ingkang jijir. Nalika semanten kelawaning jagat gawaning para dewa. Dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya ginege wancine ginelak mangsane lairing punang jabang bayi. Ingkang sekawit Sapta Candra kaya anut kedheping netra. Sapta nalika semanten ngancik dadi 8 ngancik dadi 9 sangang sasi 10 dina Biak Gumbala Giri lair ponang jabang bayi jalu pekek warnane kaget Sang Yawara Sepuh. Apa sing tak kandhake mbok menawa wis dadi keparenging Jawata Dewa wis krungu harus sumpahe Werkudara bayi lair saka garbaning Brintik wujude lanang. Wah, jlamprung Puntadewa Kresna Baladewa aja padha kogel kagelan adine bocah iki tetep dadi anake Werkudara. Kaya ana daya ingkang tumanduk angganing Sang Jejabang. Dupi Sang Werkudara paring dawuh bilih menika ingkang putra Mijil Wahyu Widayat manjing angganing Sang Jejabang atmajaning Sang Werkudara. Bener apa sing tak kandhake? Ndak rewangi nuku pirang-pirang sasi nggonku tapa ning tengahing alas. Aku entuk kanugrahan nanging tinemune bareng aku ngucap yen to bocah iki dadi anakku. Jumbuh karo apa sing tak rasa sarta ingkang tak lakoni sarta tak prihatinake ya kuwi anak putuku. Wayu manjing angganing bocah iki. Mula seksen ana jagat saisine. Gandeng iki anakku. Ndak paringi pusaka asma Raden Bimanyu, ya Raden Bima Manyu. Kakang Mas, menapa ing sampun paduka dawuhaken kula namung ndederek. Iya Dimas pun Kakang nekseni. Ya Werkudara pun Kakang nggo nekseni. Ya Werkudara. Raden Bimanyu jumbuh karo jenenge wong tuane. Ya kuwi Raden Bima. Wah, ya kula nuwun kula ingkang sowan kula nuwun. Kula nuwun kok kaya wong banyaki.
Ngapunten to, Den. Ana apa, Petruk? Matur Ndara Janaka. Putrane sinten iki? Anakku, Petruk. Anakku. Ya wis ora karebutan. Anake sapa? Anakku. Kok kaya Ndara Janaka? Iki lair saka gue garbaning Sembadra Petruk. Wah, juragan anyar. Lah ndelok pasuryane kaya ngono kuwi sok umur 2 taun wis iso ngidoni aku pisan. Kaya Legianas bagus ning wah. Namine Bimanyu, Bima Manyu. Iya. Petruk eneng apa? Matur Ndara Janaka. Ana wigati apa? Jawi geger, Geger eneng apa? Nalindring Plangkawati Prabu Jaya Murcita nguwuh kepengin garwa ingkang garwa inggih menika pun Daiwara Sembadra. Wah, Petruk metu jaba. Aku tak jukuk ora iki. Wih, Petruk tak jukuk ora? Heh. Aku ki mbayar apa to ya? Cenanangan. Tenanangan. Baru sadar ternyata selama ini kapusan. Sembadra ning apa? Lah kok dadi Abimanyu lah kok nangis ngrencang-roncang kaya ngono kuwi? Sembadra ning apa? Mbok dilelo-lelo dikudang kowe iki duwe anak kok meneng wae. Ya yen neng apa lah kok dadi kaya mengkono. Kang Prabu lah kok kaya ngene polahe Bimanyu. Monggo ndak sesepi ya ora gelem meneng. Malah saja enduwa-enduwa ora kepengin tak gendong iki piye. Mbok di miki wae pripun? Lha kowe kira neng kono. Neng kono sak penake dhewe ora. Man. Lunga kowe iki wong tuwa matamu kuwi. Sorry ya, Pak. Sorry dengkulmu mlocot. Petruk dalem. Coba Bimanyu kuwi gendongen ning ati-ati lho, nggih. Susulna Werkudara nggone perang kae, Petruk. Oh, nggih. Lah mangke nek keneng panah ora apa-apa, oh nggih. Nun sewu. Yo. Sapa? Werkudara wis apa? Nalindring Plangkawati Prabu Jaya Murcita. Wah, ora melek mripatmu ayonake Wara Sembadra. Apa jagat kurang wong wadon? Entuk ora? Ora entuk Mati dening aku. Mati kowe. Out. Ayo, gagal kaya ngopo? Mati kowe. Ratu cilik wae kekuatane ngedap-edapi
ngantem dadaku nganti sengkel ambegaku. Wah, cuwek kuku Pancanaka mangsa njaluk banyu. Mangke riyen, Den. Mangke riyen, Den. Niki Kang Putra nangis terus ngenten iki pripun? Wah, mbok kapake. Ora iso ngomong. Batur model apa? Kocek. Malah getang-getang wae ora apa-apa. Niku sing gawe nangis niku dudu kula. Ning panjenengan budal perang niku wau terus ndara sinten iki? Bimanyu nangis. Dimi ibuke ra gelem ngroncal-ngroncal pengen medhun saka gendongan. Terus sinuwun Ndarawati dawuh kali kula, "Petruk, Bimanyu gawanen susulna bapakne maju perang." Bapakne sapa? Bapakne bocah iki aku arep apa? Mboten napa-napa. Namung ken nyusulke niki ken gendong sampeyan. Cup niku bapak niku lho niku. Elek to bapak. Bagus bapake. Niki gampun. Wah, cah bagus tak gendong tak jak perang Bimanyu. Gendong dening Sang Werkudara nalika semanten kalaning jagat gawaning para dewa. Dupi den gendong dening Sang Werkudara grayah-grayah Sang Abimanyu. Ngupaya papan pernahing wujuding ibu ingkang nyesepi dhateng Kang Putra. Dupi nyandak payudaraning Sang Werkudara. Sigra den sesep dening Sang Abimanyu. Kalaning jagat gawening para dewa temakat ngakopek payudaraning Sang Werkudara wau. Loh. Kok dadi mlentrong semua? Wela putrane bareng nesep, bapakne kok anteng. Duh. Wedian mempeng tenan. Kula tumbaske BH. Gah. Niku ketoke nek miturut kula sekitar 36. Edan. Wah, wangun ya, Tru. Jaluk sing siji. Gah. Arti jaluk ora. Meneng to ora Abimanyu. Wah, minggiro Petruk, bocah tak jahe perang. Nggih, ngatos-atos, Ndara. Edian prajurit ratatanan panah. Oh iki. Walah, guguk karepe dhewe prajurit Plongkowati ora tau ngematke lakon. Mati dening aku kowe Werkudara.
sae kaprawiran bayi wingi sore dienggo nangkis wujuding panah. Nek bocahe mati, wah anak Werkudara. Tak nggo nampel panah babak kulite tak buang kalen. wah dalange dapi-dapi temen. Ayo, Wara Sembadra tok wenehake apa ora? Anake ora trima. Anake Sembadra ndi? Bocahe tak pateni, mbokne tak muktekake. Ayo! Gempung Sang Werkudara nalika semanten datanenget bilengkeng dipun obat-abitaken tanolian kejawi amung Sang Abimanyu parandene keparenging Jawata. Eling-eling turasing satriya digdaya. Mestaka dendu lan mestakaning Sang Prabu Jayamurcita. Parandene mestakaning Sang Prabu Jayamurcita pecah dadi swalang-walang sirna margalayu manjing angganing Sang Abimanyu. Pedro non Abimanyu dijak melumpuk. Mlumpuk teng ndi? Pos Rondo. Wah, tas-tas wae to. Ha wis jeneng wong yang ngenten iki nek nyambut gawe karo ngantuk iki sak omong-omongane. Wadah ki anakku apa anak satriya ning Pos Rondo. Cuket wae. Lambe kok diroloi kuku ora. Ora kowe. Oke, lah sampean Ngresiki Wadyabala. lho, sapune Nggo nyapu raimu. wah wis wegah aku nek tenane ngene iki wis asli aku wis. Wis ora arep metro aku wis. Buat-buat wae ora. Salahe kok aneh-aneh metu barang wis kaya aku ngene iki tengok-tengok. Ndelok wayang nampa bayar. Kepenak. Wah, prajurit Plongkowadi sapa sing ora trima? Arsa madange jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Panjen sampeyan iku priyayi titis kaya ngerti dhateng lakon ingkang badhe kelampah. Yo. Nadyan sampeyan rewangi tapa brata ngupaya iki menika kanugrahan napake kamulyan dhateng putra wayah ning jebul dewa niku adil. Laire Ndara Abimanyu sinartan murcanipun Wahyu Widayat manjinganganipun Ndara Abimanyu niku sami mawon den sami mawon. Merga sampeyan niku ora langgeng. Yo. Tan wandhe benjang dipun sambung sejarahipun dening para putra wayah. Mbok menawa Ndara Abimanyu utawa putrane Ndara Abimanyu benjang king saged nyambung sejarahing para Pandhawa. Yo Semar. Mugi-mugi lampahan menika namung sadremi wujuding lelampahan diri wonten saenipun monggo dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih purnaning gati sura sudirajan ingkang ratso berarta kami ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih
Nenten lepat kula nyuwun pangapunten nggih Gus, wong kula namung titah sewantah ya.